Aku mas metang-metang sih, ben ben langsung santai. Santai bae. Oh, aku tekan bengi jam 09.00 bengi. Ya. Santai ben. Kenapa ngenai emboh mas? Hah? Ngenai emboh. Wes gampang perkara emboh. Wes ya. Watang dulu melu aku tak dorong ke sapi. Pun santai wae mas, oh, santai. Ampun kesusu, Bang. Mas ya, Mas. Ampun kesusu. Wah, iki Mas Joni. Obat iki. Pokoke nek ana Mas Joni iki wis aja wani-wani. Dagangan e. Panas sing kendang bagus dhewe incang-incing. Pokoke diem-diem menganyut. Mulane semangat banget ya lho. Tonggone ayo e. Nggih, matur sembah pun nggih. Khususipun saking dusun Kelopo 10 nggih Bendungan. Matur nuwun saestu rawuh panjenengan sedaya mirsani nggih pepanggihan kali Krido Kudus Santoso kesenian saking Purworejo. Iki bakule do laris kabeh ora, Pak, Bu? Laris ya, Bu. Oh, MC ini kok ora diteri kene to. Putrane ditumbasnya jajan sih karo ngaso, Bu. Menak ra dhuwit utang. Ora apa-apa. Terang-terangan yo, Mas. Dipinangkani menika gobyong mawon. Thank you.
Niku dipenangkani napa Mas? Oh, cukup yo gue engko ndak bosen. Oh. Karep ha? Arep moyo. Moyo iki. Aku manut arek dandutan yo gelem, campur sarian yo gelem. Aku serba apa iki wis gelem. Perondo. Oh, la situ. Kumar moyo. Mas, ketika kamu sedih. Oh,
wis harap. Iya, Mas. Asik. Pokoke rame tenan. Santai wae. Napa? Senggot. Senggot, Mas. Senggot. Yo, Mas player. Thank you.
Oh, what's up?